penyanyi sing wis mlebu TV kondang kaloko tereliminasi wonten ing dangdut Indosiar oh. Periode pertama. Dangdut Indonesia nggih, dangdut Indonesia lho nggih. Ya. Oke, okay, yes, Indosiar. Soalnya laguku Bubuk Asmara ning kono kayak kleru. Tatetan sajroning mati. Kapusan janji mungkin makih kali nenggo poro kadang asung pasugatan monggo masukin.